Samin, wis sunat apa urung kowe? Dereng perkenalan to Ndek mau. Lah iya. Wis sunat urung iki ya? Nggih, niki Pake bingung. Iya. Bapaknya bingung ini cewek apa cowok. Iya. Kalau salto nurunane. Kenalan dulu, Pak. Iya. Halo. Ya Dek malah wedok nih. Oh Pak Opi. Ya. Ini Dek Titis Pak. Tanganmu loh. Cuy mana? Kelet. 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 Wis no. Ya, Pak Opi dari mana Pak? Dari tadi. Oh dari hatiku ya Allah, dari hatiku. Gak sampai deh. Mau iki dadi macak wong Mas Gendro apa sapa? Iya, Pak Opi suka Mas Gendro apa suka Dek Titis? Dek Pripun? Dek Titis. Lah kali kula pripun? Pakai bahasa Indonesia. Iya. Ya. Kalau sama saya gimana? Suka. Kalau suka gimana? Biasalah. Dek Tesno. Lanang neh Dek Tesno. Anjeh Romo. La cepulane rusak rusuk keburu nafsu wakasane montang manting rakate akeh aku dhewe sing kebante.